rencang-rencang GUJ Apa kuwi? Gempol Huruk Jaya. Weh. Nggih, wonten apa? Lah iki wilayah anu istilahnya usahane piyai mriki, Nguruk. Gempol Huruk Jaya. Oh, Termasuk Pak Udin, Pak Kempes, Pak Edi Buah juragane sing mau nggih transit Pak Sleng. Wah, niku juragane buah. Malah ini ki mau kitundan omahe apik. jeruk niku nggih. Omahe kuwi Pak Edi Buah juragane. Kuwi ditakoni bocah kuwi. Jeruk niku kuwi Pak, SMA kelas pinten? kelas tunggal. Kelas 1 SMA. Nggih. Nah, siji SMA wae wis duwe kelebihan. Alhamdulillah. Ngeten. Panjenenganipun panjenengan nggih. Sing penting niku nggih digula mentah ning aja meninggalkan pendidikane sampeyan. Nggih, siap. Nggih to? Nggih. Kula niku mung pengin nenten bocah wadon seneng ngilut kabudayaan Jawa ning tetep ngerampungaken studinipun. Karepipun ngono kuwi. Laras-laras sangat. Tak dongake sampeyan ya iso padha karo aku. Minimal pendidikan sok doktor. Amin. Nggih. Dadi niku dinggo awake dhewe, Mbak. Nggih. Nggih to, seneng to? Remen sangat. Nah, ning nggih niku dasare yani jek SMA kelas 1 ya kanggo pergaulane cah SMA mawon. Nggih. Hindari omong-omong jorok, porno. Nah, Bah, mboten atas kula mboten. nah, nggih to? Nggih. Mboten kados Mas Bagong niku SMA apa? Oh, nek wis baju dol kok kersane. Iya. Nggih, niku mung pesen kula. Nggih, siap. Niki rak dereng-derengan sakniki enten penjuran Mbak mboten to? Terus Milih. Oh, Ah. jurusan ngoten niku. Jurusan. Tasik dereng wonten menika. Nah, nggih. Mungkin kelas 2 mungkin. Nggih, pun sampean arep IPA ya ora apa-apa, IPS ya ora apa-apa. Saniki merdeka belajar niku pun enten. Oh, nggih. Pun kula titip sampean kudu tetep dirampungi sekolahe nganti rampung Nggih, doktore. siap, Bapak. Wis. Nek sampean wis perawan tak pek mantu. Sampean jek Ya gane jenengan pinten to? Oh, anak kula niku ora akeh kok, Mbak. Pinten? Mung karek siji. Niki ya jeng kuliah melih. Oh, alhamdulillah. Niku wau Mas Samar. Mas, oh ingkang dalang niku wau. Leres. Niku. Apa? Kene tago aja nyuwat-nyawut ngene mik kene lho. Nah, Oh. ini Mas Bagong. Sing Kula gong iki kowe ngomong bocah dadi omong sak omong iki celatumu iki rada dijuda. Ah, nek kula ngomong bocah niku wis biasa. Biasane pripun? Aja to ngomong bocah mangan bocah iso biasa kuwi. Wah, niku remenan kula. Ya, sing penting iso rampung sekolahe. Nggih. Niki kalih bapak kalih ibu. Injih menika. Oh. Bapak kalih Ibu. Bapak pakai baju kaos putih ya? Iya, kapelan sama mama dong. Ya. Nggih. Asmane Pak Husnun nggih. Injih leres. Pak Husnun dari titip ke putra, Pak. Boleh mengembangkan sayap seninya tapi jangan lupa untuk Niku. edukasi kelanjutannya. Nah, matur Tak nuwun. dongake lancar rezekine, Amin. lancar anggenipun nyinden ngururi budaya Jawi. Amin, pangestu. Aku mau ya wis ngrungokke kok, Gong. Pripun? Kuwi lho, ya lah mau tak kon tulung kuwi dikeki catatan diajari di BCI ben iso nyinden. Nggih. Kula mau diajari serem. Pak Imun, menawi saged harus ikut Pak Sleng. Menawi saged rutin. Ampun mung bintang tamu. Tanggapane we mesti kok. Istilahnya ngene, Mas Bagong. Nggih. Aja nganggep bintang tamu. Lah, leres. Nah, iki istilahnya ora ana bintang tamu. Ora enek Istilahnya adalah pendukung dan pendamping pergelaran. pagelaran untuk menyukseskan wilayah wonten ing Gempol mriki. Nggih, memeriahkan ya Mas Bagong. Iya betul. Ora enek bintang tamu. Nah, Aku direwangi clorengan iki nek ora cocok karo kulite mbledos raine. Ning kuwi ora termasuk bintang tamu. Mergo nyengkuyung. Nah, Nyengkuyung wonten ing dalu punika. nyengguyung. Coba engko dak disartikan karo kanca-kanca. Kanca-kancaku ki wis ngguyokke kancaku ki Sleng Guru padha karo ketrima kowe. Ketrima. Angel. Mbak, sakniki kula tak nyuwun bawa sampeyan sing kira-kira seneng napa? Lah oh iki. nggih. Nggih. Slendro, pelok. Pelok mawon. Belok. Pelok 6. Belok 6. Ning ngeten lho Pak Sleng. Nggih. Pak Lurah. Mangke ya pengen duet karo Lintang Kairung. Oh, mboten Oh, napa-napa. Bapak Lurah. Pak Lurah, mengko Oh nggih, siap-siap. pengen duet lagune Kandas.
dawuhe Pak Kempes juragane. Mboten duwe kalih bulurah mawon. Weh. Bulurah engko ning omah. Ning panggung jenengan sih. Iki kabeh iki tenan kok Gong. Bombong atiku berarti piyayi kene iki ora mung penggemar ning pecinta, pengamat dan pelestari budaya wayang kulit lho. Atase kenteng kok nanggep nganti dalang jenenge Pak Sleng ora edan apa piye? Wah kuwi nek lurahe bakoh, Ora lurahe blako, ora wong los, ora wong kabeh blater. Los ya ora mugi barokah sedayanipun. Amin. Amin, amin. Nggih, anakku wedok. Aku arep nyempluk Mbak ya ora apa-apa ya. Nduk mawon, Bapak. Wah, mboten, Mbak mawon. Kan sebagai anak panjenengan. Nggih, amin. Pak Sleng. Jenenge ayo nduk mboten ana napa. Nduk mawon, Bapak. Jenenge kok pekewo, napa tesih ngersake apa piye? Lambemu nek omong. Coba, engko Mbak, napa? Bawane napa? Imbangono katresnanku. Weh, yang kitane Pak Tengkleng. Nggih. Wih iso, kanca-kanca iso kuwi. Yo. Monggo, Mbak. Saben dina Mangater jumeneng mboten napa-napa. Mikir rada didohke kalih lambene sithik, Mbak. Anjir. Nah, niku ya teori kok. Ini nek karo derek Pak Sleng kuwi miki kudu adoh. Oh, Nggih kaya aku ngene iki. Sing Ya penting ora ya. sampeyan nggih. gen cetok kaptur pirsawan penggemar YouTube iki gen. Oh, nggih. Kuwi danget iki gen cetok. Siap, siap. Ndak vokale iki men terlalu bindeng ngono. Ah. Nggih. Dadi gen cetok sing penting ilate. Sing ilat. Rodok dawa. Saben dina. Ya jangan. Gong. Bocah ki anu angle dhewe kok. Ayo, Nek ilatmu ngono ora apa-apa, pancen ilatmu kuwi turah kaya ula. bro kadal ya. Mangan angen. Angen. Mbak Lintang Kairo. Dalam? Mangke menawi kula sesuatu saat ketemu kalian penggerak gitu. Oh, Guru nggih. penggerak, Nggih. guru penggerak Pancasila. Niku sampe tak titipke karo Pak Kepala Guru Penggerak niku. Oh, nggih. Oh, sakniki enten dados enten penggerak belajar niku enten. Merdeka Belajar enten ta? Merdeka belajar nggih leres. Nah, napa mleh niki enten kowe ngajar Pancasila nggih to? Oh, nggih. P5 to? P5 ada. Napa P5? Eh, Proyek nggih wonten katose. Pancasila ta? Nggih. Nah, belajar Pancasila insyaallah. Nggih. Sing penting niku tatarane ten sekolah. Nggih. Nah, Terus nggih. Pak Sleng iki ora mung dalang nggon kampung-kampung ora. Panjenengane kan Pak Sleng iki lho ora mung dalang nggon wilayah-wilayah perkampungan, perdesaan, perkelurahan, kecamatan, tekane kabupaten. Ini termasuk dalang wis negara Indonesia, nasional. nasional. Wah, nyekel saiki kuwi. Hah? Nyekel. Iya napa ndek kiting? Lah maksudnya tegese nyekel. Enek anune kekuatan iki eneng. Piye sing penting sinau. Ya. Neno. Gong salah. Salah. Oh neno. Arep urip rengan. Rencang-rencang GUJ Apa kuwi? gempol huruf jaya. Weh. Nggih, wonten apa? Nah, iki wilayah
anu istilahnya usahane piyai mriki, Gempol Uruk Jaya. Termasuk Pak Udin, Pak Kempes, Pak Edi Buah juragane sing mau nggih transit Pak Sleng. Wah, niku juragane Buah. Malah ini ki mau kitundan omahe apik. Jeruk niku nggih. Omahe kuwi Pak Edi Buah juragane. Kuwi ditakoni bocah kuwi. Jeruk niku kuwi ya kudune maksud nggih ngono kok. Ora selen. Kuwi mung anu Pak Edi Buah ki ora juragan buah ki ora. Lah piye? Iki ya tetep ngatasi masalah huruf kuwi mau. Oh, celukane dibuah. Edi Buah nih ya buah ya sok gelem wonge. Sik ya, Mbak. Apa lampon kakak hati kurang bisa lali Bocahe anteng, cerdas, iso duwe seni. Nggih. amin Sampeyan iso tak dongake iso dadi akuntan yang paling hebat. amin pangestunipun panjenengan nggih Bapak Nggih, dadi akuntansi niku bisa mengelola sesuatu itu sumber yang daya. mengurus uang-uang itu nggih Nggih, ya ora mung uang tok ya wis kabeh. Apa ya kabeh pokoke nek hitungane, ngurusi nggon hitungan kowe iki. Ora nggon dhuwit. Dhuwit ku ora mesti eneng kok. Jadi penting nggon tapi kan akuntan itu pengurus uang ya betul, kari melu sapa? Lah kowe nek melu nggon pabrik, nggon melu nggon perkantoran ku ya akuntansi ya. Paling tidak manajer perusahaan. Manajer perusahaan. Direktur. amin Lah kowe nek melu nggon wayang iki mung makelar kowe ya. Kira kowe justru upama Mbak Lintang Kairo ki rampung kuliah pendidikane lho, senine iso ditata kelola, Nggih. duwite iso dienggo mengembangkan sayap dengan mendirikan perusahaan, mengembangkan pendidikan tentang keterampilan kuwi ya saya hebat. Kuwi apik, Nduk. Ora kaya kowe iki makelare jur diomongke, Nah, makelar rugi kok trigis. Makeleri dalang sleng lho. Ora tutuk bati. Rugi. rugi dong Lah kok tok makelari ora iso. Elah apes tenan iki aku, Cah. Terus ki, Mbak? saben dina mengelapun jroning Dongaken masyarakat wonten ing Gempol Kentheng. Bibaripun acara ing dalu punika masyarakat Gempol adoh saking lelara, amin adoh saking perkara, amin adoh saking rekoso, amin adoh saking panggoda pangrencana. Amin. Mugi antuk bagya mulya. amin Sedaya masyarakat Gempol tansah pinaringan sehat. amin Sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu. amin tak kira Tak kamu kira. tanpa mangan Lemu tanpa cium. Tanpa jamu, Terus ki, Mbak? tanpa jamu. mongko Mas prasetyaku tanah bisa tinu Yo, digarap jaipongan. Sangkas. Tulung Mas kamera. Menika ingkang sami lenggah dipun syuting betul-betul malam ini membanggakan. Yo. Hei, pakai bas. Ayo, Pak. Oke. Hey. Lintang Kairo perform. Hei. Saben dina mung ngalamun sroning sepi samun amung tansah kadulu wewayanganmu Doni Mas wong ayu Lintang Kairo.
ngrasake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Seko Mbak Lintang Dalam niki niku dalu niki nggih dipirsani saking keluarga besar BPIP RI lho Mbak Oh Badan Pembinaan Ideologi Pancasila Republik Indonesia nggih salah satunipun Bapak Direktur Toto Purbiantoro niki mirsani. Dalam menika ugi rawuh napa mboten? Niki mirsani wonten streaming. Ning streaming. Lajeng Bapak Sugeng dalu. Nggih Pak Tri Utomo nggih mirsani. Pak Tri Utomo Pak Tri Utomo. Nggih Pak Deputi Prakoso Pak Surahno nggih mirsani. Lengkap ya, Bapak. Pak Kepala nggih mirsani. Pak Kepala nggih. Terus Mbak. Monggo. Monggo ni Mas Prasetyo. Aku ngene, Gong. Mas Leng Mendukung dan mensupport marang putraku Mbak Lintang Kairo. iya Aku ki ya ana kenalan dan nasmane ya Mbak Lintang ning wonten Malang, Mbak. Oh, Menika- sinden ugi. Mboten. Mboten. Beliaunya itu adalah penulis buku. Malam ini juga menikmati oh perkenalan. penulis iya. buku Loh, Mbak Lintang. Mbak Lintang. Pak Sleng duwe kenalan ning Malang Duwe kenalan yang Kediri. Kediri penulis buku Nek Bagong ya kenalan. aku duwe LC anu pengging ngono Sarung. Bagong iki lho. kuwi jenenge ya Lintang padha lintange wong yo apik ngene iki ya Tapi kok LC to? Lintang Cemaluk. Lintang kuwi apik Lintang Iki tak worke Bagong mah wedi aku. Virusnya mesti bakal. yo ora ta Pak wong yo Iki SMA lho, lagi kelas 1 lho. SMA tak kei pengalaman gen ngerti ndi apike ndi eleke gen iso bedake Oh ngono. nggih ngoten ora kok cah SMA ki ora wong bodho tak kei elek kok manut eleke kuwi berarti wong bodho lah iki tak kei pengalaman iki wong bodho ngene-ngene wong apik ngene-ngene kowe milih nduk lah ngono Iya Sing iya. apik. Saiki milih Pak Lurah duet karo Oh Mbak nggih, Lintang Bapak kayak gitu. Lurah. baik ada kayak sound rusak ngono. Bapak Lurah. Iki sound iki elok lho. Bengi iki tepuk tangan untuk sound sistemnya. Wow. Bintang Putra Bintang Putra. ngene selamat bener Yes. Oh. nah ngene selamat bolo kula niki Ini Pak Slamet niki. sesuk nek cocok Pak Sleng Piye? neng Ngasinan tanggal 21 Desember Bintang Putra boyong rono. Ayo matur karo Pak Lurah kono. Wis oke wis nyang-nyangan tok. Ya. Wis tak Nggih. nyang Bintang Putra lurus Niki tengah. ngene Gong. Jadi punya saudara karib, jadi banyak saudara kayak sedulur ki sing kagungan son ngene iki nek eneng rekomendasi apa-apa rak karek matur. Betul. Niko. Kae banterke gedhekke ndase ngomane ngono iki dadi Ngomonganmu lho. Atose lho kok gedhekke kok ndase iki apa ndase anu dhewe. gedhekke maksudnya gedhekke volumene. Minggo. Ngene. Niki keparo saestu son niku nggih wit wau kok wah enak banget. Niki ten radio nggih. Jeleng-jeleng ngene. Nggih. Dipun giaraken radio Sleng. Sleng. Nika sadèrèngipun radio Sleng nggih dipun giaraken radio ugi wonten radio RCTI. Apa kuwi? Radio cilik tanpa izin. Dadi RCTI. Menggema ya, Mas. Menggema lho. Menggema Apik iki sekali. mong apik. Pomo saudara-saudara. Baik, yuk untuk ada Pak Lurah, yuk ada Pak Agus Santoso, yuk satu persembahan tepang ada kandas, das semua, yuk teman, yuk. Ya kandase ya jadi Kandas, ini lagunya duet bersama Pak Agus Santoso. Monggo Pak Gus. Permintaan Monggo, ada Pak Agus. bersama Lintang Kairo dari Mas Sapa? Juragane Huruk, Wah, Mas Kepes. Ipama persatuan Juragan Huruk sak Boyolali no syukuran ya apik lho. Walah kuwi apik Pak, Huruk sak keduan iki lho, sak keduan iki lho nanggape kena. Lah iya.
Yuk, ada ini juga terus terang Pak Sleng. Sleng. Yang ini dari Pak Agus Santoso. Ini juragan pon juragan pon juga. Wah, iya. Bisa kirim-kirim dari luar kota, luar Jawa untuk Anda yang membutuhkan untuk Anda. Pak Agus Santoso yang ngono kok mau paring dawuh. Nggih. Keng Sumatera Pak Sleng lajeng saking luar Jawa mriku terus kula kirim te mriku. Lah kula niki malah ngerajang piyambak memanfaatkan tenaga. Yen Mbak Lintang. Matur nuwun Dik. Aku kok terus dadi pengen dadi mahasiswane lho. Mantang leti, Mbak. Ah sapa jenengmu sapa nok Cahayu? Sugeng dalu Bu Endah. Ya Ger. Jenengmu Derek Pitepangan kula Dini. Dini. Nggih. Oh ya. Anu kuliah di UNS, Nggih. ambil jurusan apa nak? Pendidikan Bahasa Jawa. Elok pendidikan bahasa Jawa. Semester pinten? Semester piro, Ger? Alhamdulillah sampun semester 8. Wah, semester 8. Garek semester akhir-akhir iki. Sampean bengi iki anggere jenenge asmane Dini iki keluarga besar BPIP iki mesti horeg. Kok saged? Mergo ana penggemar sampean. Loh, sinten Pak? Wah, rahasia. Loh, kok rahasia? Biayane mirsani lewat streaming. Niki Salam-salam Bapak no Emas. kanggo penggemarmu no, Nduk. Nggih, niki Bapak Emas napa Mbak napa Mbas? Wis kapan-kapan tak kenalke. Nggih, sugeng dalu penggemar kula. Nggih. Waduh, kok seneng aku nek Oke. penggemar. Niki anu lho, Mbak Enda. Nggih. Baru kali ini Dies Natalis niki kula nggih melu seneng. Mergo kerawan beberapa deputi dari BPIP RI ini semua datang ke sini semua. Tepuk tangan untuk BPIP hari ini luar biasa. Matur nuwun sanget. Ayo, lagunya apa, Mbak? Mbak Dini. Iki. Lagumu apa? Oh, kula Heeh. nglajengaken bapake wau. Nggih. Langgam. Langgam. Wis manut to. Apa Ayo. terserah? Oh, slendro. Ya, Napa iki niki? slendro. Gelo mawon. Hah? Gelo niku saged slendro mboten to? Sakarepmu. Ayo, Ger. Nggih. Kowe iki golek langgam mbok ya sing nyenengke lho, ketemu pisan Lah kok gawe napa? gelo iku. Atiku saya gelo ngono kae. Nggih, pun anu gubuk asmara mawon jenengan lak remen to? Weh lah. Oh, lah kok ya ngerti sekenengane Bocah dalange iki lho. sida pundi to? buka macan turu iki. Lho, Gubuk maksudnya jenengan lak nek teng sawah niku lak terus napa refreshing teng gubuk ngoten lho. Bu. Istirahate Lah, maksudnya kok refreshing. nggih. Iki bareng nek tak teruske saya nadane ra penak lho. Mergo Lah saire nek gubuk niku terus terusane napa to, Be? ora coba saire piye? Yen liwat aku kelingan. Terus? Gubuk kae. Heeh. Biyen tak goleren. Owe owe oh. Owe owe oh. Oh, aku ngerti kuwi. Berarti leren terus owe owe oh. Owe owe. Iki kandhani kok very koloso aku ra wani aku. Langsung nembang kowe. Ayo, dadake gubuk asmara. Ayo, gubuk asmara, Ger. Monggo, dados. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Biyen tak goleren. Owe owe owe. Owe owe owe. Ning cekak nebak tulisan. Jumeneng ra apa-apa, Mbak. Kasih sayang
boyo Ngger. Aku ki nek munggah samar ora nek sing ngedukke. Ora dadi boyo nih dadi percil ya. Terus ke. Mbah Nun. Suarane becik banget bocah-bocah saiki iki tenan. Ora mung suarane ya, tur ya manis ya. Manis. Lagak-lageane ya elok, ngati busana ngati salirane ya trep. Wah, jan wis. Ora ngono ora dalang calon do nyusul ya ngono. Oh, ini fans Dini berarti ini. Tenan. Nggih. Saya sing dolane gede dhuwur kaya Bathara Kala kowe. Jenenge Galang Sampurna kuwi. Oh, sing niki. Ayo. Oh, Gede. iya iki patut dadi anakku. Niki pun diaturke. Lah sakniki sampean ganti anu Mbak, lagu Jawa Baratan apa? Bandung. Oh nggih. Nah, napa? Bajidor Kahot. Bajidor Kahot. Nah niki mengke enten tarine. Wonten tarinipun. Wonten tarinipun. Elok. Diaturi pokoke bengi iki rada lain dari yang lain. Spesial untuk Dies Natalis ke-48 UNS. Fakultas Hukum lho, alumnine lho, sembodo lho. Nggih menika kawula pisungssungaken ugi sedaya ingkang rawuh mliginipun alumni Fakultas Hukum. Pimpinanipun ugi wakilipun menika Om kula, Om Juyamto matur nuwun dawuhipun. Allah itu beliau adalah apa namanya alumni yang selalu mengedepankan jati diri. Lah, dan selalu apa namanya teringat akan jati diri bangsa kita adalah bangsa yang berbudaya. Matur nuwun Om Ju. Tidak garis hanya kata yang kita ingat. Nggih. Kita mahal untuk wayangan tidak apa-apa, tapi akan mahal kalau kita kehilangan budaya dan jati diri bangsa. Leres sangat. Menika Om Ju mboten namung ringgitan. Fokus juga pada keroncong, pada campur sari, pada apapun kegiatan seni. Kula pitados nek ora ngono ora mungkin ngabehan Kartosuro di gamelan komplit sing elok kaya ngono. Nggih to. Matur nuwun Om Ju. Yai Wonokerto nggih ta? Nggih, pun siap nika. Sampun. Monggo, Mbak. Aduh, ayu-ayu. Niki kaya nom-noman kula ya, Mas.